Ya, Chan. Lengger siji lejeh banget, nah, Chan. Pancen. Kalian jamong aman iki. Iya, lah gue sih marah kena. Oi, lo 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 oi. Waduh lo. Lo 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 nanem. Lo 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 mangyan ya. Hei, mengkok, mengkok. Mengkok rumang sana mengkok. Mengkok, mengkok iya. Kok asok, bay asok. Kok oh, jam rolas. Lebung wit gerowong gue. Yuk. Iya. Lo lo. Oh,
waktu sate maning. Jaduk. Usus. Alala. Ketempelan sing ora keton. Iya, Bok. Iya, takut. Ya, saya lupa.